Nuwun kala nuwun sugeng rawuh katur kula aturaken dhumateng sedaya para undangan, para sepuh, pining sepuh, ugi sesepuh desa, ugi perangkat-perangkat, ugi tokoh penggemar tayub ingkang tasih samadya. Ing wekdal menika kula tasnami pramugari grup minangka sesulipun Bapak Ibu Saipun Hajat Bapak Dio Subur saha Ibu sekeluarga. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang sami kula hormati, ing wekdal menika hajatipun Bapak Dio Subur kanthi dipun bikak tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan awit kanthi kang rawuh ing kala mangke sampur lumampah kula aturaken dhumateng Saipun Hajat Bapak Dio Subur saha Ibu gandeng keluarga besar, gandeng sesepuh desa, perangkat-perangkat ugi pining sepuh, ugi tokoh-tokoh penggemar tayub, ugi ibu-ibu gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran. Ananging kok bilih wonten kekirangan wonten kelentah-kelentunipun bagi sampur kula tasnami pramugari saha ibu-ibu waranggana minggahi dhateng pagelaran kanthi panghormatan nuwun gumi pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Wekdalipun sampur panjenengan kita suwun dhateng sasana pagelaran guna nampi sampur penghormatan. Kula aturaken dhumateng Bapak Dio Subur saha Ibu Dio Subur. Anyar ya. Monggo Pak Dio Subur saha Ibu Dio Subur. Ugi kanthi sanget pinanten kakung putri Mas Dio saha Mbak Dina. Kanthi sanget keluarga besar ingkang kita suwun Pak Kampung Sandoyo, Bapak Karnoyo utawi Pak Sukanom, kanthi sanget Bapak sesepuh desa Bapak Kades Argosari, Bapak Markatun selaku besan, ugi Bapak Kampung Misnoyo Argosari, ugi Bapak Romo Dukun Mbok Bilih Tasik rawuh utawi Bapak Romo Legen dipun sumekaken. Ugi kula aturaken dhumateng keluarga besar Bapak Agus Kuprit sing puncak, Bapak Sila Putri, Pak Sila Putri Didik Argosari, Cak Agus Kuprit, Bapak Made Slamet saking Cemoro Lawang Ngadisari keluarga besar, Cak Siswadi Gedhok, Bapak Cita Abadi Gedhok, Bapak Depi Subur, Pak Depi Subur Gedhok monggo, Bapak Nadia Kusworo saking Kandangan keluarga besar pengutama Bapak Puspitasari Argosari utawi Pak Bunarsan, ugi Bapak Eka Sonto keluarga besar monggo. Ugi dipun suwun Bapak Dion Tikno Argosari selaku besan, kanthi dipun langsung Bapak Rendi Suwanto, Bapak Resa monggo. Ugi Ibu Dina Sutia
Bapak Pandeka Singgih sedaya pesan mugi sekalian ingkang kita suwun Bapak Lingga Bakri, Bapak Wandi Sumarti, Bapak Ismawati Mujiono, mugi sekalian pengutama terima tamu gandeng keluarga besar Cak Sian Paijo, mugi dipun suwun mewakili bini sepuh Bapak Jamal saking Wonoayu dipun sumenggaken monggo Pak Jamal katuran rawuh dateng pagelaran. Mugi bintang tamu terima tamu yang dari jauh ingkang dipun suwun Aba Bakri Rosongo, Aba Bakri, mugi sekalian Cak Budi Hanang Argosari, Pak Maman Budi, Bapak Sonto Jai saking Gedhok, ugi Cak Andoko Gedhok, monggo matur ngeten ibu-ibu riyin nggih. Ibu di bareng ibu-ibu. Dijaluk saiki ta. Ibu Dina Sutia, ibu kandung daripada Ibu Dina. Ya. Tenang akeh sih. Kurang tambah siji ya. Bapak RW Taram niki disuwun Pak RW Taram, Pak Soto Jai, Bapak Sutati Satumo sik kurang sik. Kalau ada Bapak Eril, Jabi Sisan, Paren Idul Latif ada. Oke pun, matur ngeten ibu-ibu, grup dari Argosari, Gedhok. Mugi sekalian Bapak Samjaya, Pak Riyoto, calon Jumapaing wonten ing sasi besar, nih. Tayub Campur Sari, monggo. Ugi Lingga Putra, wes kurang loro, sik. Lingga Putra, ayo penumpang masih kurang, pasangannya kurang, ayo enggak. Bapak Rudi Tari, wes. Boleh, Pak Madi Sumardi ada. Oh, Pak Madi Sumardi semunggah iku pinggir Pak Sandoyo. Ya wis cukup sekian dulu ya. Pak gini ada peno waranggono apa? Ndi? Ora siji ganjil ya. Bapak Tommy, Pak Tommy Gedhok. Monggo Pak Tommy. Pak Tommy. Pak Iril di mulai. Monggo. Penumpang kurang setunggal. Ayo wis. Ayo Tom.
Dewa Tirata Mas ya Mas Rama Dewa Tirata Keneman Neman Keman Satriya kang ana dangulangut dahetro tahing kriya tawak pisan kelawan karma anglos kekes Sang Rama Putra Kalogerat Satriya Wik
pisan ketemu wong bagus dadi laku bodho ati rintan siang kalu kinoro bana jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu ler ngoyahi sepuro datang bisa ngeloloke atiku suwengku ngenteni lewung ing tiga antuk jampi nadyan biji nadyan abot tak lakoni sabda pandhita ratu maring siramu satya ing sisiku mugi Gusti dilani wis aku bakal kinomo pati bulat daerah sajen gerong bulat detika sanontor pun aromangsa detika sing tak bisa lupa bila jauh dari mata sajen gerong seapa longan curiga bertemburuan dan benabulan tresna ongkuran detika kau mengerti tresna bulan tresna sing soce jebimbang jaraku boleh pada pakuan di dalam hati moga tak sampai menjara sedang susah pada
wis serius waku aku isih mampu malah dadi siramu mongko kowe bocah gunung Nadiana bocah gunung katuko akripo jiwa ragaku kok kurung kehormatan makhluk rogo ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tuko ana rasa isine kowe apa-apa wae latihan sasitewan mas kita sebatan Wiwit biyen masa wis nate mantu. oh matur apa dik Lara-laran Oh, cemburu. wanita yen dibayo. sawang lanang kok Ya kene teko-tekiane breng bocah Kang Mas nembung niat arep rapi loro Dene lote mure kana karamu timbang selingkuh luwe becik rapi wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan lagi kowe ora ngerti Apa kuat Mas apa kuat urip kadang sujono pancen angel dik pancen angel golek bojo sing nerima Apa ana Mas tuladane jebul wanita ngendi kene-kene dik kene-kene lungguh tak omongi iya sekoto karo ratu Tanajaya aton ayu kumpul para marune ora nesto angin malah nyokro ati bebarengan laburing setresno suci Wiwit biyen Mas aku wis nate matur Lara-larane wanita yen dibayo Ning yo kene teko-tekiane breng bocah Kang Mas nembung niat arep rapi loro dene lode mure kena karamu timbang selingkuh luwe becik rapi loro apa kowe luwe seneng tak akali aku jajan nanging kowe ora ngerti Apa kuat Mas apa kuat urip nandang sujono pancen angel dik pancen angel golek bojo sing nerima Apa ana Mas tuladane jebul wanita ngendi kene-kene dik kene-kene lungguh tak omongi iya sepondro karo ratu Tanajaya aton ayu kumpul para marune ora nesto angin malah nyokro ati bebarengan laburing
Sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Desa